Guys, selamat pagi, selamat hari Minggu. Iki lho, piye? Ora Kak Togel. ora tahu ketemu, ketemu gor pisan. Alu-alu cangkem. Lah kok basan ketemu sing ditekokne kok nomor iki lho. Kok koyo aku ki tukang pasang ya lho. Biyo-biyo kancamu ngene iki ora, guys? Biyo-biyo, Dra. Ora apa-apa ya, ora hiburan. Apa-apa, hiburan. Sebenere nang utang. Sebenere nang utang, iya bener, Jos. Arek ndi sampean? Aku arek Banyuwangi. Arek Banyuwangi? Banyuwangi ning ndi? Nang daerah Srono. Oh, Srono, ada kan. Oh. Aku ben pernah remat bulan. Bapak angkatku songkon. Oh, gek nganu lho. Setiap nge video kok rata-rata karo arek Banyuwangi to. Gek aku Sumatera dhewe, Lampung dhewe to. Ki libur apa nanti? Libur tapi ditukne bae terus ora tau libur ta. Walah, wis padha ae ternyata iki mau. Ya, yo ngono kuwi. Heeh, sing iki kan. Kok nyapa kok kuwi? Gue ora ngerti wong aku ndolote akeh metu-metu. Kudu sing ngono kuwi no. Ah, sing piye to ya Allah. Engko tak dudohi. Catet nomorku. Catet nomorku wae. Oh, alah iki lho jek video piye ta iki? Ya engko gampang nomorku ya. Yes, ijol-ijolan nomor dhisik ae. 77. Heeh, sik tak ngrembug ngan. Ngrembug calon duit, guys. Tak tutup dhisik ya. Oke, ndang babe dulu ditutup. Bye bye. Bye bye. Heeh. Babu dhisik, babu. Babu.